Sugeng siang pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi nih kontennya Mbah Yi kembali. Esok-esok indang mari Yumarni gak rene ya Bu. Yumarni ning ndi leh Nduk? Yumarni ning ndi Nduk? Lah ya ning ndi? Meninggal. Lah iya wis meninggal wis gak iso nyapu lah Nduk. Walah terima kasih ya Nduk dah. Tumbas ke Bandu adik langsung golek klambi sing enek nuansane biru, ngambil baju bola terus pakai baju bola iki terus Dua. Iya dua. Dianterno Mbak Sri Kutil, Mbak Mendres, Mbak Repi karo Mbak Linda. Jadi mbok delok listrike Mbak Indah cek piro? Iki Mbok ikru isih saiki apa engko sik? nanti. Ki mangi lungguh pemirsa sabar. Ibu sing nyapu yo aku sing tukang guwaki sampah yo aku. Ngantuk aduk. Ya mene dek ngantuk aja ripe mam. Dempek-empek tumbas dek sore kan wis tak panasi dari Tang Timang. Demam sego sik. Mam sego sik berarti. Lah Sing delok ibu rono. Aku mau ning kene, pengen ning kene. Ora tak inggal. Aku biasanya tak delok dhewe aduk. Nah wes. Cek pira kuwi? Hei, Oh iya bisa akeh. ojek ya wes. Ayo, nyapu neh. Urung bar nyapu. Apa tuh Dok? Iki rusak dicukupi ae. Mas. Si apa nek pitik angkrem kan? Heeh. Udah mandek ngene lho. Wah, Oh yang geruki Dok. Oh, kae ning kono lho ning sampahan, Dok. Mang lali kok nggawa selang nggo nyirami kembang sisan ngono. Lah sing sebelah kulon kae wis tak anune Nduk, wis tak klumpukno. Wes. Dalane nganu pemirsa, napa? Ngeten iki lho. Mengeluarkan debu. Ngeten iki napa? Awune kandel. Leduk ngoten niku lho. Awune langsung mak bul. Nek teng daerah dingin kados Malang napa Dieng niku debu jarang nggih pemirsa. Kula mari dereng nate mriko dadi nek teng mriki ngene kula, maksude ning nggonku dhewe iki lho. Walah debune. Debu alias bleduk. Kakaprak. Nek mbok elokno anu apa? Watune. Iki sing nglumpukno Yumarni lho, Nduk. Nglumpukno watu-watu. Yes, muga-muga kan Yumarni husnul khotimah ya, Nduk ya. Wis. Bu kuwi mang sapa Bu tuku brambang Dek Mang ayo. Tuku brambang Dek Mang sapa ayo? Kuwi ndek biyen kakak kelas Kutan. Oh, kakak kelas Ibu. Omae ndi, Bu? Omah juga duwe biyen. Oh, alah. Terus wis punya istri saiki manggone dagaan kono. Punya istri. Ndekne duwe anak sak padha aku apa ora, Ibu? Iya, dua. Oh.
Bismillah. Bisa ngomong bismillah. Bu ketok iki. Mantul. Mantul ya. Ki lompos dilung dino tak goreng tak dulung tak. Datul. Dinggo cemilan bendino. Hmm. Udah seneng. Heeh. Repa sawah. Seneng. Internet malah. Ndak ketane ndak lho, ngene ndak lho. Ndak sini lho dah. Oh, ki apa masak? Jadi- Goreng kerupuk Ibu. Rondok digawe rondok abang sithik. Heeh. Ngene lah. Mundur lagi ya intane ya. Jangan saya ben ngene. Nah, Iku kerupuk gendar. ndar gaweane Ibu, ngger gawe ditunggoni internet. Heeh. Terima kasih nggih Mbak Mela, kemarin saya ngambil minyak. Iya. Tak Tunggu bagi masak Mbak Bunda Ibu. Dewi ya. Udah sama tak minyak. Terus makasih. Makasih Mbak Mela. Terima kasih ya Mbak Mela. Minyak terus ibu wis minum susu ya, Dok. Biasanya saya ngombe susu kambing itu loh pemirsa. Susu kambing etawa, biyen ditumbas sama Mas Dimas wis habis toh. Terus tuku online dhewe. Wis habis rasa jahe ada, rasa vanila itu ya. Terus di wingi aku ngambil susu Anglen. Mundur. Susu Anglen. Loh, Bu tak syuting. Ben beli yo Bu. No, Ibu tak syuting, guys. Api-api. Bu njaluk nah. Kerupuk lagi. Ya, aku boleh sebentar Bu. ya. Bentar, Mbak. Iya. Njaluk nah enak. Iya, kecil panas sih, Dok. Jajal sitok. Enak. Minyak goreng dari Mbak Mela. Heeh. Tinggal goreng kerupuk bendino, jadi bisa dinikmati banyak orang. Ya betul. Kok tepungnya Ya. bisa dibikin donat, bikin digawe apa ya? Ini donat, roti, bolu. Nah, bisa jadi konten, ya kurang. Nanti gedang kematangan dulu, Dok, bikin bolu pisang, Dok. Iya. Ini sesok wis Rebo, Iya. Kemis bengi. Iya. Rapat adik ya, Dok ya. Heeh. Coba pakai nih, kan yang nyoba. Sing ngisor anu, Dok, sing bawah rondok ini nih, Mbak Di duduk. Ketok lho, Bu. Iya. Aja lho. Aja sing kuwi lagi Niki Ya wis cilik ae. duduk. Duduk kan. Nih. Iya wis kan. Duduk ning kamar kompor. Heeh. Tapi aja tejak-tejak tenanan. Kak. Ini. Nah. Iya, guys. Iya. Nah. Tega mbok ceklek iya, ceklek ngono. Kuwi iki sik panas sih, Dok. Malu sing rondok ngisor, Dok, jane. Enak, Bu. Iya, ya sibuk Enak ya. Kayak syuting mau. Gak usah, yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kok wis gede yo jalan dolang ini apa ya, Bu? Ini apa? Ora apa-apa, wis gedhe lah yuk tulang anake. Kok sen jalan dolang kok sok. Nah. Yo. Enak ya. Intine gak usah ya. Di mama ambil pecel, Dok. Ya. Ambil pecel, ambil kulupan tak gawekno piye kulupan. Sekarepem Itu Bunda Dewi dikasih mau. mau. Heeh. Mbek sambil Tapi pecel. pun tak boleh mang kene ndi mang pipit. Nang kamar mandi. Dek Mang, Nduk, mboke selek 5.000 ora nggo dhuwit. Tuku brambang. Udah brambangnya ijek pemirsa yo. Terus saya Cik Mang iku wis Mbak ki anu wis ternyata pesenane wong ya wis uman sing iki ya wis Pak aku ngono. Oh, alah ngono ceritane. Iya. Wis ngono tok ceritane. Enak, Dok. Iya. Ngene, Dik Mang koyo iku lho, Dok. Kamerane iki koyo piye ngono, koyo backlight ngono lho. Duh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini Ora usah rono-rono intan ngene. Oh iya, ikune rondok iku, Dok ya. kenapa?
Rontok borat bocor. Kabeh. Iki kabeh. Heeh. Timono mah kabeh, Bu. Lha wis kabeh Oh lho. iya. Mbah. Wes Ben rasa nggo gunting. Soalnya apa pemirsa? Laren mlaku rono juga gunting neh. Wis ora persiapan ropo ki mang dijak gawe. Lho ya ora nggo tisu iki pemirsa. Sek tak iseng ae, tak iseng. Aduh. Ora nggo tisu, ora nggawa gunting. Langsung dicokot ya kan ya. Pokoknya jangan ditiru loh pemirsa ya. Jangan ditiru nek nganu apa-apa harus digunting, jangan tiru Bu Yuni dicokot nggih. Yuk berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Coba Intan dhewe. Intan saiki kon doa dek mau kena apa ya pemirsa ya? wis mangno. Intan. Tadi kan saya doa Ibu. Intan kan belum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik bima rusatana wa qina adzabannar. Amin. Intan belajar ya, mulai Intan kan wis tak kandhani, jangan lihat ke atas-atas gini. Itu memang wis dari dulu seperti itu ya pemirsa. Kalau ada tanya kenapa Bu Yuni Intan selalu melihat ke atas, saya juga tidak tahu. Tapi wis tak omongi, "Nduk, jangan sering lihat kene." Tapi kadang refleks dijak omongan apik-apik yang ngene dhewe pemirsa. Kadang nek popo yang ngene, "Nduk, jangan lihat ke atas, lihat Ibu." Sabar pemirsa. Setiap orang yang duwe duwe cerita beda-beda. Bismillahirrahmanirrahim. Wes gak apa-apa kutang kabeh, gak apa-apa, ora apa-apa. Lali gak nggo tisu, engko roke dicoplok tinggulah. Ya. Kerupuk bener enak sekali. Bismillah. Ibu. Enak pemirsa. Tak sebul. Ora apa-apa, ora panas kok. Mantul. Mbak. Mencolot engko. Koyoke atus. Iya, Nduk. Aku tidak mencolot Intan. Waduh sih. Meripaku tak merem. Ya wis cokot Intan ae. Hah? Masa dicokot? Cokotan, Nduk. Aku nek mencolot. Cokot bae. Nah, Coba tampani. enak ceblok. Ora. Wes. Tisune mbok kek ndi ya? Ngono, nang pawon. Mbok review dhewe ya. Enggak. Mas sampe dijak omongan. Sik. Ora sampe mbok pelekno, mblok kabeh. Mblok kabeh. Wis bare Ibu ya. Gak apa-apa sing nyokot wong manis kok. Ya wis Ibu tak jajal telure. Ndok kok di atas. Apa enak? Ketera angin pemirsa. Guling. Oh ya. Enggak benar. Gak apa-apa. Langsung ngono ndok. Enggak benar. Ketera angin. Kasih kono tisu ya. Tapi awakmu mbek ngomong ya. Aku mau empek-empek, guys.
Pemirsa mbok sik ngomong apa ae? Aku mak mbak. Ngono tok. Nah, Tak ngene. Hop. Ngerasa aku mak entek-entek. kok sampe duduk utang kok. Kuwae nu. Mam. Ono timun. Bunda ki nyapu Iya. ning ngarep kono. Aku pengen ngeteri kerupuk gendar. Mak bedunduk kok kulon kaget aku. Tanpa swara. Nyapu meneng ae to. Oh kok kono bedunduk kaget. Terus Mbah Sam ngetero iwak dendenge dia mang. Dendeng. Iwak utuk, iwak dendeng, iwak gabus. Iwak gabus. Enak. Wah. Itu ya tas sayangku. Tung. Nah, sekolah nah. Mbak Sri nek esuk dadi penyanyi yo. Aja mbok takoki, Mbak nyanyi apa langsung mendhet. Benot dirungokno sampai bar. Aku yo duwe karaoke kuwi. Nek entek dicas. Tapi aku ora iso ngekakno, aku gak iso mateni aku. Iso-iso. Tak pengen gosong. Iya. Wah, enak tenan kok. Jaluk lagi. Iya, enak kok. Ino. No. Mau? Mau. Kurangin. Enak. Nek enak iso dibaleni nang sisa. Empek-empek. Ngarepe brapo. Isinya telur ngene iki. 1 porsi 16.000. Ya, Ampun, Bu ya. sendok kayak kena. Assalamualaikum Muhammad. Alana Muhammad. Dulu kita ketemu ning gone Mekah diantar Mbak Mbah Yi sampai Mbah Yi bisa mencium Ka'bah. Intan juga Bu Yuni. Hari kemarin po ketemu sama Mbak Indah dan Mas Dimas Kinara. Terima kasih nggih Muhammad atau Teh Lulu Adriana. Aslinya Cirebon. Terus ibunya Mbak Lulu itu suaminya orang Arab. Kemarin ketok ibunya pulang Indonesia nggih sama cucunya, sama anaknya Mbak Lulu ya. Cirebon paling kan. Semoga sehat selalu nggih. Untuk Mbak Mia, Mbak Mita dan semuanya. Teteh Lulu sehat selalu, Mbak Umi Makfiroh, Masya Allah. Mbak Umi ini luwincah pemirsa. Ayo Tan, tak ajak Tan. Sehat selalu deh Mbak Umi Makfiroh. Enggak lagi antep. Bukan antep itu namanya, antep ki abot, antep. Antep. Mas, ya ampun pemirsa ceritanya hari ini
kenyang masak. Wis kenyang nduk sesuk ae kok dinget ibu. Tak panasi. Nah, ini seguannya. Terus doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit dan paling sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan omongan yang saleh-salehah. Intan pamit dulu nih pemirsa, seumpama ada salah kata sing menyinggung yang disengaja ataupun tidak kami sengaja, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit dulu nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus ditutup. Mbak Dewi, Mbak Repa tadi. Korek pajak ning ndi? Mbak di mana dia? Oh, cek turu penanya.